Kira-kira omong ae go. Jangkrik aneh. Oke. Lemu go. Lemu. Tuk. Wah, lemu. Ya, gede. Duk. Ayo. Lemu lor. Duk. Ayo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Ya joke tokne kabeh. Sakmene kae padha njaluk iwak kabeh. Tinggal bar tau kok kene bareng. Ya panggah. Lah sik ngenteni wong turu kok. Kok enek budal ngenteni wong turu ngono aku. Kok kene kafe laku ngompak tak wong nek gas notok rempol gitu. Iya, gas notok rempol. Oke lor, kita berangkat ke Pacal lor. Nanti nyepot di bawah sini ya. Hah? Piye? Lah iya. Lah padha njaluk iwak kabeh iki. Ya kok geni ya. Wis sambut. Wis. Oh, terakhir. Ditokne kabeh. Lah iya, geni dibetet iki kono gentine. Iki korbane tego gitu. Pokoknya balsemnya banter-banteran. Yo, lah ternyata tak ambilnya kok. Oke lor, kita menuju spot jalan kaki lor. Jalannya es krim, spotnya sadu. Ya mau komat yakin mau sekarang bareng kan mang. Duh, metu kene rejane. Kene aku apa dhuwur kene ya. Sing ngenteni kancane jare ngenteni Dono Caharjoso. Spot jagung kelep. Ini nanti kita ke sana terus nyebrang lor. Nyebrang sungai, hah? Rusak. Yo ganti sing sitoke to. Ih, lunyu dalane. Dalane lunyu. Wis ngarep kene lho, Mas. Kok ning banyu-banyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Hari ini kita berangkat nyepot di Waduk Pacal, lur. Ini tepatnya spotnya yang utaranya jembatan, belok ngiri, nyelip. Sepeda ditaruh di atas, titipkan warung. Wis untuk kondisinya seperti ini, lor. Ini prepare di pinggir dulu, nanti ke sana nyebrang sungai. Tasnya dibawa ke sana. Ini sementara prepare dulu, lor, untuk nyebrang. Nanti alat-alatnya dibawa ke tengah sana. Soalnya kalau di sini nanti takutnya rawan, lor. Rawan berangnya piye. Oke lor, kita lanjut. Kita langsung nyebrang ke sana, lor. Kita mompa ban dulu. Sampai berjumpa di tengah. Kita nyebrang, lor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Melaku. Ini kali ini Mas ya? Heeh, kali ini iki. Nyebrang, lur. Kok gak melaku? Kok gak melaku? Aku lali pelampungku keri ning omah ya. Aduh, kok ya untung sik nggawa ban. Kok gak melaku teko? Kok gak teko-teko?
Aduh. Oke, wes sampai. Ayo. Heeh. Sopo? Ayo. Militer tenan kok. Oke, kita cari spot. Langsung cari spot ke sana, Lor. Waduh, spotnya, Lor. Jangan kayak dung lele kan lah. Iki tipakane tembakane wong to. Oke apa? Apa? Hah? Endi? Oke to. Wes enek wong ning kono. Ayo. Pete ning ndi? Sik aku njaluk lumut sik, lumutku go mbutel. Tak ndelok rono. Oh iya lumut apa stikmu ning kene. Oh. Ben. Ya. Njaluk saiki asem. Tak gene campuran. Semi halus. Kasar tapi semi apa kurang nemen maksudnya. Wes. Halo, dadah. Kita cari tempat sendiri ya. Oke. Jejer mae jane enak. Ben seru. Wani pora. Lah iya, jejer ae jane wani pora ayo go. Ayo Bud, kene Bud. Pateni teguh Bud. Wes dilalap ya Bud. Spote jan indah go. Iki tengah-tengah nganui jos-jis to go. Lah iya, Patres. Sampeyan ning ndi? Gak wani rene. Gak wani jejer. Apaan tuh? Rugi dong. Rugi dong. Rodok maju nih. Kalau mbako-mbako lah. Lah iya. Bah iki pas iki wis anune parkire barang. Iki parkir karo tembakane pas iki. Ah ning rumbuk ae jane ya. Hah? Lah iya kene. Oh, gak iki sakmene mbut mek guran. Wong gone nganu, ora ledok geneng, Bud. Iya wes. Ya. Kita sudah sampai spot, Lor. Kita habis buat tempat di depan sini, buat lapak. Wes nitik, Ndek. Apa iki? Tanaman kayak tembakau, Lor. Yang sebelah yang Mas Buta, yang sebelah sana Mas Teguh. Tak jejer. Oke, kita sapi lumut ya, Lor. Lumutnya lumut gandu punyanya Mas Imam Fauzi, semi kasar. Untuk esen kita tetap memakai deso merah, Lor. Coba yang deso merah. Pak Tris sebelah sana. Dek rumbuk-rumbuk. Oke wis, kita lanjut, Lor.
Ini tembakannya sedada, parkiran sama tembakannya sama lor, sama-sama dalamnya sedada. Wis seperti apa nanti ikannya mau makan enggak. Untuk tembakan ngambang cuma sedada lor tembakannya. Oke wis, kita lanjut lor, mudah-mudahan cepet ada respon nanti. Tuh. 3 jari. 3 jari kan ke laris. 3 jari. Bet. 3 jari. 3 jari bet. Ke. Tiga jari. Ayo but, semangat but, semangat but. Tak dukne ya but. Ngambang dikeroyok iwak lembut tak ngene teguh hak. Seneng-seneng dolanan, aku dhewe ramai itu orang kene mbiyen dia tahu cilik gendeng. Aku mbiyen dolanan PS ku ya gak uli-ulian tenan kok. Hah? Ya orang larang tak kon ngejami. Orang larang. Tak kon duwe kira-kira. Omong ae go. Jangkrik aneh. Oke. Lemu go. Lemu go. Ya ampun, 3 gemuk go. 3 gemuk. 3 gemuk go. Mas Bud. Ya maklum suwi ra maceng Mas Bud. Ya sing sabar. Ke, iwak ke, iwak ke. Iwak ke. Ya aja oleh diwalik, Pak. Pak. Iwak tok, Pak. Pak Tris, iwak tok, Pak Tris. Kan sing digoleki ngene iki lek rame-rame. Wis nyapa terus menggok rene awak iki. Maka ada aja ngindar ae to. Wong angel men culik-culikane. Ngono sarepe mleto ning WKB. Jangkrik aneh ora ngenekne blas ya wong iki batinku tapi. Lha wong piye wong tujuan pertama. Mbak Bu. Blas. Tuk. Lah ngene lho. Sing apik ngono lho, iso pletes sih, Pak. 3 gemuk, Pak. 3 gemuk. Walek. Kameraku iki ngono gak padha kaya apa sing Bipro nembut. Iki sirahku lek gak apa medun ngene gak ketok jaluk nding lho. Gak pas nganune. Iwak lek. Iya tok ki. Gondolan apik kok ngono ya, ora kena lah. Iya telah.
Iyo berat. Iyo. Lemu. Iwak Pak Tres. 4 jari. Sakmene lor. Jos jis. Suka saya lah sakmene-mene no. Kok berut iwaknya berut. Ya toh ngene Mas Arif sepi toh. Aku gak melu-melu loh ya. Ya toh. Kowe mau pangpeng kok. Wong loro ning kanane itu salahne. Emang enak kancamu diseneni. Terus ditinggal mulai aku ra dibarengi terus piye we. Terus to. Meterne wae piye? Tak nunut truk banyu. Oh iya nunut truk banyu ya. Bener. Ta mandek kuncir. Truk samaan kan Blayune Bojonegoro ya. Tuk. Gelem. Telu lemu. Oh kurang dasar titik aku sean bae. Cepat saya dhewe. Nyampar nyandung. Lah iya. Tuk. Ganti nggonku. 3 gemuk. Tiga gemuk. Maci. Iwak iki mau asline teko kanan, blayu ngiri. Teko kanan diobrak. Blayune ngiri rene. Ngiri kabeh. Tego kok gak gondok-gondokku. Ya purun. Duk. Iya. Oh jadi kiri piyah paling ya. 3 jari gemuk lor. Kenapa Tam? Kira kena duit ton gile. Sampai jadi rupiah berat. Lah iya. Ini lho, demit biar ono mau disenyap ya. Nek, Sapa? Dul, Endul. dari wae sing dijung. Jung itu. Geradak. Oh, iya. Tipis. Ayo, gede. Duh. Iyo.
Yuh. Lemu lor. Lemu lor. Lemu lor. Lemu lor. Lur, samene lur. Saya suka. Wak tak. Assalamualaikum Mas Teguh. Ikannya makan sore. Tamatlah sudah. Gara-gara tamatlah sudah ketisu. Kefong pedat. Wah, lemu. Lah kok njaluk loro. Njaluk loro. Nyantol kabeh. Sangel. Kok ngeret iki. Pelampung. Mene temu jane lor. Oke lor, selesai sudah petualangan kita hari ini lor. Waduk Pacal. Spot ndi iki jenenge Tom? Spot ndi jenenge iki? Namanya Asem-asem lor pokoknya. Ini asem. 61. Apa? 61, 61. 61. Kan sulit lor. Mulai pagi sampai siang dapat 5 ekor tadi. Terus lop-lopnya sore. Cuma sore ya wis gak patek nganu lor. Wis lumayan hasilnya. Hasilnya lemu-lemu iwake, pren. 3 jari gemuk. Rata 3 jari gemuk lor. Jari lumayan lor, masih banyak, masih ada cintanya di lor. Ini hasilnya Mas Teguh mak tok ya, dia ada kresek isan. Nah iya, ini punya saya Iwak. Oh iya. Iya friend. Ning jero ada. Lali ora aku. Gak ganas. Ndol mudul. Akeh. Ya ngono sing akeh lek mancing kok. Kowe sing ngejak rene lho, Ndol. Ya ampun. Oh alah. Akeh botole bae. Ya Allah. Topi. Oke dulur. Kapan-kapan kita datangi lagi lur. Spot 61 Waduk Pacal. Wis. Sampai berjumpa di petualangan saya selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dulur Nganjuk, mancing mania, mantap.